Wah, cara dangdut neng alun-alun nih, ol artis sih, cocok aja nong. Tapi sesuk iki rencana aku nih Mbak Teti ya. Wah, iki malah ape? Iki gue ngeprank caca ape ya? Iki mesti angger minggu neng Mbak Teti, mesti coro-coro Ipul karo Cepi kan mesti melu dolan neng Mbak Teti. Iki gue ngeprank masuk ya. Jak nonton dangdut doan, jak ketemuan neng kono. Ipul karo Cepi do mangkat. Ya, aku tak rasa mangkat tapi ini Mbak Teti. Cocok. Gampik ngeprank coro-coro iki. Do nanti. Wah, siap. Info, info. Ndase. Nase. Oleh ya, heeh. Dangdut geden neng alun-alun. All artis Indonesia sing rumangsa iso nyanyi dangdut kon nyanyi neng alun-alun. Kabeh. Pengen joget nganti keser-keser apa ora? Genah, aku genah, aku genah. Ora trimo joget nganti keser aku. Ki sesuk do nonton para, yen aku nonton. Kesempatan iki. Liyane do nonton dangdut, aku bisa berduaan karo Mbak Teti. Ken kapok do nonton dangdut. Tak prank, aku arep ning nggone Mbak Teti. Tunggu saja. Dan nonton mana? Hei, nonton. Gas. Sing seneng ini kilo. Kompak kekancan ini. Mangkat siji, mangkat kabeh. Oh, ini kiki karpu ya sekali-kali awak dewi ini kilo. Tapi yo kui mangkatnya Dede ketemu neng kono. Males aku. Hampir-hampiran kesuwen. Cocok, tenan. Iya. Aku kita yo tekone rodok telat yo ana, tapi aku teko soalnya yo bareng nyewangi ibuku dulu. Aku ketoke sesu arep numpak angkota wae, dadi aku rasa nunut kowe. Ya. Yo yo wis ora apa-apa. Mangkat apa ya? Yo. Mangkat. Ketemu ning kono ya? Iya, nunggu kabar-kabaran sik, nanti langsung tekan lokasi ngabari. Siap. Ya. Info. Masih. Wis tiro ngene iki, Mbak Teti wis renek sing ganggu. Coro-coro do nonton dangdut. Ini ya kabari sik. Sak durunge dhek takok posisiku andani sik wae. Posisiku neng ngisor panggung nonton rock cedik-cedik. Yes. Ben Cepi karo Ipul yen pengen goleki neng ngisor panggung kedelosop-delosop. Ya. Iki ta berhasil rencanaku. Cepi Tony mangkat nonton dangdutan. Alah, iki ngapa iki? Tony WA. Wah, nang ngisor panggung. Tak bales wae. Nyoh wae. Aku nang ngarep sound system. Nyoh wae. Ora usah telepon, ora usah video call. Kebrebeken. Ora krungu sone banter banget. Teruskan ning nggone Cepi. Daripada kowe engko ganggu wong loro. Wong loro papa. Tony wis ning ngisor panggung. Saipul ning ngarepan cedak son. Ora krungu kesempatanku semakin besar. Umak Teti. Ketek cek weh, kentor anggulai. Aku neng tengah nonton dangdut nek ora tawur ora gayeng. Aku siang. Dane neng ngisor rijing nonton rock. Neng cerasan ra krungu, Bos. Jare arep melu tawur neng nggon tengah-tengah joget karo nyampluk-nyampluk. Ah. Ngapa kene ngene? Aku ora ngapa-ngapa ngene. Eh, ngapa, Jan? Aku tuh. Ah.
Rampo-rampo lewat tok ya anak. Jadi ini mah ngopo? Aku anak dari Mbak Teti kok. Apa? Dah. Eh? Lanun. Lanun. Masih. Mas Tom. Mas Tom. Mas Tom. Mbak Teti enten? Tet. Tetot. Teti. Ah. Lu tong. Lu nyu. Aduh. Lu enggak. Nu. Oh, lu. Tepu di. Noni. Nongkrong. Nonton. Oh, nonton. Nonton apa? Saya. Teti lu. Nonton. Lah, terakhir yuk. Dasmu. Teti lu nonton dangdut. Almarhum. Alon. Oh. Iki mah berarti omongannya apa tuh? Teti lungo nonton dangdut neng alun-alun. Neng isor panggung, roke cendak-cendak. Kowe meneng ndi? Arep ning arep son, menek rejing ben ketok Mbak Teti. Oh. Nanti. Go. Yang penting.